Umpama aku dari Kembang. Kembang. Kira-kira pelura pengen dari apa? Apa ya? Aku meh dadi kumbang tapi sekali ngentup iku ludes tamat ya. Cari mana-mana tempat Jakarta, Papua, Kalimantan, Sumatera. Iya, banyak sekali. Ewon. Tonggo-tonggomu Sulawesi. Sulawesi, banyak. Luar negeri juga banyak yang nonton. Menika CFC saking Tayu Pak Yoto komplit menika nggih. Hadir rawuh nggih Pak Deji Tayu sak rombongan rawuh. Matur nuwun Pak Deji. Wah iki dalang cilik Dik Yopi sak ibuke bapake yo rawuh. Makasih. Nyun berkah Pak Kades katuran minggah mriki Mbak Elisa nggih. Monggo Bapak mriki Bapak minggah panggung Bapak. Turut. Pak Ali Ersat piyayine prasaja sederhana. Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu. Nggih wonten mriki supados didhawuhi napa kula niki? Nggih supados apa kelihatan di streaming. Nggih di streaming dan malam hari ini selfie riyen. Oh selfie riyen. Oke. Streamingnya buatan ngomongan sedikit channel Pak. Malam hari ini serentak 9 channel bersama-sama. Alhamdulillah. Ada sedikit channel Putra Jawa Channel, Galeri Sinden Indonesia, Lawat Maja, Lawu Srikandi, Lisaning Ayu TV, Mas Rin Channel, Jawa Pride dan Doyan Dolan. Wah, banyak sekali nih Pak. Banyak sekali malam hari ini. Digabung ke penontonnya tekan gon gendeng-gendeng Pak. Gendeng-gendeng apa? Itu gendeng apa? Gandeng-gandeng. Apa itu atas atap itu? Gendeng. Si channel mau niki sing mirsani di luar sana ada 2000. Weh. 2000 ping 9 pun 18.000 sing ora rawuh banyak wis kok semut nanti ya. Semut. Sugeng dalu loh Pak. Gimana Pak? Ini panjenengan luar biasa loh. Alhamdulillah. Penonton ini tasih melumpuk, makempul. Makumpul. Nggih. Melumpuk. Kumpul. Nggih ngumpul. Ngelumpuk. Sedanten, menika nyengkuyung acara desa ini saya juga tanya, ini dari mana Pak dananya gitu. Tak tanya tadi, oh ternyata tabungan desa itu punya banyak, nggak perlu iuran wis jalan. PAD. Pendapatan asli desa. Itu luar biasa. Bisa menjadi contoh desa-desa tanpa memungut dari warga. Cas niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah top banget iki. Luar tanpa memungut tak tanya ada sponsor nggak? Enggak. Semua dari situ. Bisa menjadi contoh-contoh desa lainnya. Iya. Monggo. Pak. Dawuh Pak. Dawuh Pak, pangandikan Pak. Nggih, wilujeng dalu sedaya ingkang sami rawuh. Mirunggan warga masyarakat Desa Ngetuk ingkang kawula tresnani, ingkang kawula hormati. Mugia kanthi gelar ringgit wacucal wonten ing dalu menika minangka raos syukur sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk mengeti bersih desa atawin sedekah bumi. Kanthi menika kanthi tetungga mugia warga masyarakat Desa Ngetuk ayam tentrem guyub rukun gemah lipah lauh jinawe amin Allahumma amin. Tinebihaken saking nirbaya nir ing sambikala pinaringan kawilujeng sadayana. Basa Sunda bareng isa. Campur ya. Wong Pak Lurahne gael. Wong Pak Lurah niku ya napa niku daleme kan riyen pas kula mriki tesih kayu. Iya. Sakniki pun digawe tembok apik. Niki digambar dhewe. Niku Pak alhamdulillah. Luar biasa Pak Lurah nggih. Saged dados artisek gambar-gambar niku.
apa iku wau? Tukang gambar. Arsitek. Oh iya, arsitek. Ah. Lah aku mau muni piye? Pikiranku tekan didi. Aku mau muni piye? Arsitek. Wih salah. Apa? Arsitek. Iya arsitek. Desainnya apik, Desainer oh. kan. Nah, itu Tak luar biasa. Amati wae, rapi, apik Saya desain. sesuk tambah jembar tambah Sak jembar. wontene. Oh, saya lah saya. Nggih, menika Badhe request tembang napa badhe pangandikan tembang sampun. Pangapunten. Pripun? Menawi nyekar kawula boten saged, menawi beksa mangke kula wakilke mawon. Dah Oh, niku. cocok. Diwakilke mboten apa-apa. Boten wah niku ingkang kula tenggo-tenggo, nggih. Kula mangke Diwakilke. nyeroyo kalih bapake niku ingkang wonten Pak sinten? Pak ngajeng pol Sinten. niku. Pak Sinten. Ngapunten boten ngertos kawula. Sik pundi ta? ngagem topi. Oh, Kang game topi. Nggih. Oh, nggih, siap. Monggo, Mbah. Kersa dateng jenengan Mbah nggih, tapi saking mriku mawon. Oh, Nggih, nggih. pangapunten nggih. Mangke tak sawer, aja kuwatir. Beres. Kowe besone wonten kandhap iki disawer. Nggih, Mas. Request kalau mau podang kuning sing. Dang kuning nggih, Pak. Nggih. Senes. Para kadang-kadang Senes, senes Mas Sigit. gantos meleh. Nggih. Napa, Niki Pak? wau kula di WA kalih kanca sepuh. Nggih. Nyuwune napa wae sesideman mawi bawa ngoten. Oh, Oh, sesideman. sesi Nggih. deman. Cocok karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Oke. Larase Slendro Songo dipun bawani dandang gula. Mbak Elisa, sesideman Mbak Elisa. Mugi saged Nggih. caos panglipur dhateng sedaya ingkang sami rawuh. Amin. Nggih. Kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca kepala desa sami rawuh. Ngapunten, mboten enten sing nyopo kula kala wau. Nggih. Kula ingok endi kanca-kancane, tapi sedaya niki kanca sedaya. Malah Nggih. Mbah mantan malah do rawuh niku. Nggih. Nggih. Sinom mau request Mbah Parlan sampun. Mantan Parlan. Nggih, sampun. Ingkang saking Sidomulyo. Sidomulyo. Kadang sepuh. Oh, kadang sepuh menika. Gebesan ya kadang sepuh. Sok ora suwe meneh ya suwan cedhak kene ning gajian tanggal dekat aja. 7 Juni. Oh, gajian. Liwate mriki niki berarti gajian. Nggih, woro-woro niki nggih. Mangke saged atur panglipur malih wonten gajian ngendikane bisa Pak merapat. Sigit Dalang nggih. Nggih. Tanggal 7. Tanggal 7 Juni nggih Pak Sigit nggih. Nggih, 2005. laras Nggih. tanggal 7 Juni nggih. Cedhak kene liwate tetep mriki. Monggo Mbak Elisa dipun Siap. wiwitane yo Pak Lurah digandrung Mbak Jan. Nggih Siap, hiburan ya. Pak Lurah. Nggih lho, Pak Atine Lurah. men seneng men sehat. Nggih. Nggih. Wiwitane andere sang peke Wah, ayo. Napa niku artine? Awal Awal mulanya mulanya. ketika mengikuti sang bos mau pergi ke sebuah kota. Nah, Ayo. ini Ayo, bosku ayo, ya. ayo. Ini bosku Oh, ya. Pak Lurah terus ayo. Nggih. Lucu jebule Pak Lurah. Ning Pak Lurah iki duwe sirikan dosa. Ciriane napa? Dahar sego jagung. Oh, malah enggak dahar sih Gus. Ora dak wani dahar sego jagung. Kenapa? Engko nek kena brengose nyepret kabeh. Wah, lek ngrungokke tenanan Bisa tak aja, Pak simak Sigit. tenan. Jebule. Priya Priya bagus kang olah budaya pripun Mas? Waduh diundang Mas rasane pripun Pak Inggi? Gimana sekarang? Ya. Ampun keseso to Mas. Sing jenenge wong tresno engko PDKT rumiyin, nggih. Berawal saka moto medon ning atos, Ati. Medun. medon ning ati, Heeh. medon meneh Madon, ning medun. weteng. Nggih. Weteng atos iki engko keri dhewe lagi atos. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Kutha gedhe niku ibu kota dadi ketika nderekke sang bos sowan teng Jakarta ngoten.
ceritane ngoten. Upama kula nderek panjenengan, kira-kira aku ditumbaske apa to, Mas? Permen. Kok ya permen, no permen yo tuku dhewe aku. Lah sik murah e. Permen. Permen. Permen ki Gak gampang. nangis. Oh, kaya bocah ya ora apa-apa, permen dulu ya. Engko rada gede tambah gede tambah gede. Apa? Hah? Sing gede apa? Ya apa nek mone permen bang kempang gula. Toh, bar kuwi bar kempang gula ya pit. Bar pit motor, bar kuwi mobil terus omah, ngono lho Mas. Gitu. Cah wedok iki urut-urutane ngono ya, Sa. Lagi paham, Pak. Iya. Pak Sigit, Dalem. nuwun sewu. Dalem, Pak. Kula dadi wedi. Wedos kok wedos. Kok wedi kok wedos? Lah niku wau. Kenapa? Saya gede niku. Alah, mungkin nek sadurunge gedhe ditinggal mboten napa-napa. Ngoten. Ampun anu, jangan takut. Cah wedok. Iya, pit cara pit. Pit ki ya sing murah wae, tukoke sing apa, sing second ra apa-apa. Second. Montor tukoke sing apa otok ra apa-apa. Second. Sing blong rawani lho. Sing blong. Sing blong gak wani. Oh, gak Sing second lah ya. Second, Ya. ra apa-apa. Mobil, tukoke apa mobil-mobilan, ra apa-apa. Omah tukokno pagupon, ra apa-apa. Omah doro. Ra masalah aku. Heeh. Kayak ngerti pagupon bareng ya. Lho, teng Sulawesi. Ngerti aku. Di Jawa tuh semua ada istilahnya kan. Tentara terus kayung-yon selendang kuning kang saking bukir suara kurang permana ning wasis ngungrum. Channelnya YouTube masih aktif, Mbak Elisa. Waduh, udah lama nggak tak aktifkan, Pak. Buat diaktifkan. Nggih, kegiatan apa ya? Ya nanti acara dulu answer and question. Oh ya, answer and question. Ku aku tak sing dadi tamune. Oke, siap. Aku podcastku tak urip kene. Udah, sekarang udah bikin lagi. Bikin bintang tamune guru wawancara karo jagat tok malah mumet. Bulet. Napa Pak Dalang? Dalam Answer and question niku napa? pertanyaan dan jawaban. Jawaban. Dalam podcast. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan, terus jenengan jawab. gitu. Coba Mbak Tanya Elisa apa? tanya sama Pak Lurah. Pak, upama to, aku udah di dalan ngono. Pak Lurah pengen dadi apa, Pak? Wis anggeni. Dalan ro wis anggeni ki. Loh, Opo aku aduh. dadi wis anggeni. Penopo, Iki mau menangan kok. Ben dicekeli karo dalange terus. Mbak Elisa itu juga dalan loh, Pak. Nggih. Oh, dalan apa dalang? Dalan, Oh. Dalan. jalan, Jalan. margi. Krunguku yo dalang. Jalan. Apa ya? Oh ya, jalan. Aku kepinginnya dadi pit. Dadi pit ben ngopo, Pit. Pak? Heeh. Gak banter-banter ning dhuwur dalan terus. Masuk. Answer and question. Question betul, lagi. betul. Upama aku Boleh? dadi Kembang. dadi kembang. Kembang. Kira-kira pelura pengen dadi apa? Apa ya? Aku meh dadi kumbang tapi sekali ngentup iku Ludes. tamat deh. Apa sing nyentup ora tamat-tamat ki ono ora sih? Makanya aku gak wani dadi kumbange. Oh ngono. Oke. Coba nek liyane apa, Pak? Pendatku kembang, Ya. Pak Lurah pengen dadi apa nih? Oh nggih, walah wonten nawolo layang ono layang. Nggih? Iya. Nggih, siap-siap. Nanti tak baca, Pak. Nggih. Oke. Terus ke sana. Nah. Tintingane Pak Pit. Nggih. Angung romarang bendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Tayuke ya, Pak.
Sedaya katuran jumeneng. Oh, nggih. Wah, badhe nembang napa niki? Oh, nggih. Bu Yuyun mboten usah. Pun sepuh. Bu Yuyun nggih jumeneng, mboten to sing sepuh. Bu Yuyun. Coba Mbak Imang antas Mbak Melani sing jumeneng ya. Nembang. Oh, nggih. Niki wonten ingkang request niki wau ninggal katresnan dibawani pangkur Rinoso sampun. Wah, wis jaranan. Ya ana sing nyuwun kuwi. Wah. Sindesine diaturi jumeneng kok. Badhe difoto nih Pak Lurah. Oh, lah nggih foto Pak, tengah sini Pak. Kang Ijo. Oh, duh. Badhe selfie napa badhe pripun? Kok nembang napa niki? Nyuwun sak tembang. Oh, sak tembang. Ajeng nyawer nih. Oh, oke. Nah, iki wis kaya mban-mbane Wahyu Budaya niki. Betul. Wis kaya mban-mbane Pak Ruslan. Ngono. Melani geser kiri lagi boleh. Ben rada jembar. Nah, aja bablasen Mel, bablasen. Kok meh nyedaki Nabil ae rada ngene.
iki arep pagar makan tanaman kowe bil harapan. Dipasrai cak mondel malah. Iya. Lagune ninggal katresnan nggih, Pak. Ninggal katresnan digarap jaranan. Wah, nggih. Iya, wis kaya meye-meye. Heeh. Jogete manut Mbak Yosi. Mbak Yosi sing teng ngandhap Mbak Yosi, teng ngandhap Mbak Yosi. Nah. Lidernya. Bagas arep joget? Ora. Oh, iki. Alah. Ayo. Sing bonang wis ora kuat kepoyah. Heeh. Kayak umure 35 gur nguyah-nguyuh terus iki ngomong. Bisa maksudnya gini. Yo, coba kaya apa? Nah, ninggal katresnan digarap jaranan coba dados. Walah beng. Iki aja paten-pateni, Beng.
budaya. Kaya meye-meye. wayang Yesa Jaranan